Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan membuat video tutorial menjawab request dari teman-teman. Mas, sebenarnya Mas Cecel itu kerjanya apa sih, Mas? Sama nggak sama sampean kerjanya? Oh beda, beda perusahaan, beda tempat, beda lokasi, guys. Kalau aku kan produksi kaca, kalau si Cecel ini membuat jendela gitu loh, guys. Bagaimana pekerjaannya, guys? Ini aku menjawab request salah satu teman saya yang berkomentar di YouTube, yaitulah tolong videoin gimana sih pekerjaannya, lokasinya. Oke guys, kebetulan ini hari Minggu aku bermain, guys. Ternyata yang aku mainin lagi kerja, guys. Ini produksinya si Cel Cel ini lah, ini si Cel Cel. Sregep ini si Cel Cel Cel. Kerjamu enak, guys. Kerja bagaimana itu cara kerjanya? Nyusruki apa nih sing disusruki? Iki bekas las-lasan iki. Iku mosok dilas? Iya. Iki dilas iki, Cel. Oh, iki dilas. Nek gak disusruki jendelane angel mlebune. Oh, ngono ya, nek disusruki. Nek disusruki. Heeh. Jendelane iki, Cel. Nah. Wis disusruki kabeh ta? Wis. Oh, dadi wis disusruki kabeh. Awakmu telat tangine. Mosok tangi telat. Iku padahal tangi jam 7 lho aku. Aku tangi subuh malah. Mosok kowe tangi subuh. Jadi ini membuat jendela, guys. Jendelanya ini dari biji plastik ya. Terus dicetak sedemikian rupa, kemudian dilas. Ini las. Biji plastik ya opo sih? Ora biji kopi pisan ta? Kopi tubruk, kowe ngerti kopi tubruk? Ora. Ngerti gak ngerti kok kopi tubruk? Ora. Berarti kowe dudu wong Jawa. Nek wong Jawa ki ngerti kopi tubruk. Kerjaan seperti ini bagiku itu gini, guys, kecil. Nggak ada beratnya ya kan. Ini Highlander Chassis. Highlander Chassis lah, ini ada tulisan bahasa Indonesianya, guys. Highlander Chassis. Ndang kerja plola plolo. Luwe wetengku iki. Gak kerja kerja. Terus ini mesin itunya, guys, mesin las, oh, mesin potong dan geraji nih. Ini ada biji gerajinya, jadi ditaruh sini, ntar tekanan udaranya masuk sini, kepotong. Mesin-mesinnya semua, guys. Ini mesin apa ya ini ya? Ini mesin potong sih. Untuk mesin las itu. Ini mesin las apa potong? Potong geraji. Mesin las kok gedine kok ngene? Iya, iku kanggo sing kusen. Oh, kanggo kusen sing dawa-dawa. Heeh. Nek sing kanggo jendela luwih cilik. Sing kanggo cendela luwih cilik. Lah kuwi ya mesin las ta iki, Yon? Iki mesin las segitiga. Las segitiga. Heeh. Endi contone? Cek kenek ta? Kok mesine elek ngene? Ya kena, iki kok nyatok, gerajine segitiga. Nyatok kayak rambut lah anjel, dicatok bareng jel. Omonganmu. Iya toh? Iya. Dicatok kayak rambutan. Ya opo? Gateli. Kan Jaketku digowo kerja bajindul. Pirang minggu nok tinggal Wis. kene kok. Oh, kate tak gawe gombal. Kok diumbah pokoknya, nek gak ngono dijoli sing anyar. Wah, iki tukuku jaket larang-larang lho, guys. Terimane tak titip nang lemari digawe kerja. Gateli. Heis. Ya seperti ini kondisi bekerjanya. Kowe wis mari tak kerjane? Ndang kerja, kowe tak rekam iki. Soalnya nek sing request cel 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 kuwi kerjane model piye? Masa kerja nggak ngena? Jadi ini kerjanya dia juga bikin ayaan, guys. Ayaan biasmu. Lah apa? Bukannya ayaan iki sing gak tukang-tukang ini, jajal gocokono. Gocokono. Gocokono, sik sik. Ngene kan? Ngene kan? Iki sing Kan gawe ayaan. nyaring lengo iki. Oh, ke nyaring lengo. Oh. Jadi bekerjanya di perdapuran juga, guys, ternyata. Buat nyaring minyak, minyak goreng yang kita goreng tahu, tempe, ikan asin disaring di sini. Sak mene iki gawe gorengan tahu-tahu tahu. Eh, buat gorengan tahu-tahu. Jadi tahunya ntar ditaruh di atasnya gini, guys. Bagi yang produksi apa itu terasi bisa datang sini. Itu buat penjemuran ikan asin bisa, guys. Gitu. Ini kayaknya benang layangan, guys. Oh, enak ini. Dan layangannya panjang juga, guys. Tuh, lihat tuh. Iya kan, benang layangannya keren ya. Kok bisa panjang gini ya, Cel, ya, benang layangannya ya? Kayak manjer layangan sawangan, oh enak, Cel. Oh, enak, katut mumbul. Buat manjer layangan sawangan, layangan sawangan itu layang-layang yang ada bunyinya ngeng. Oh iya, Cel, aku ngutang duwe 80. Kon utangan ya? Ya, Cel, ya. Tak gawe sangu, Cel. Sangunan. Aku gorong bayaran, sangu lomba kok. Lomba apa? Lomba nganu ta? Heeh. Nyelundupno dong. Ini gambarnya, oh, apa gambar rokok masuk kayak ngene, Cel? Iki karek nambahi moto kok dadi ula kobra, Cel. Mosquito. Gem kini G, iki E, iki M. Iki huruf konsonan kosong, nggak ada hurufnya, iki yon. Iki yo, iki N. Gemyon. Dilarang merokok, guys. Wis laut ta? Iki gawe apa, Cel? Kon nambahi gawe aku tok ae kan. Ben jam lembur dawa. Itu kerjanya dia cuma gulungin seperti itu, guys. Itu tandanya dia masa kecil kurang bermain seperti itu. Masa kecil nggak pernah main layang-layang, beda dengan aku, guys. Kalau aku ini anak layangan, murni asli. Cabe-cabean kan. Ki kok kayak buntutnya kadal, Jel. Jadi ini apa itu namanya? Kayak sulak gitu ya. Namanya mohair. Iki awakmu kalau goleki gagang pring digulung-gulung ini dadi sulak, Cel. Geno omah, Cel. Iya iya. Heeh, gagang pring lho. Kayak sapu doa. Kayak gak duwe sulak kan? Gagang pring diutel-utel ngene iki dadi sulak, resik iki. Mosok kowe kalah pikir ambek aku, Cel? Kon nganu mbes kuliah makanya. Lah iku kan diungkel-ungkel ngene kan wis padha dadi sulak. Lah iki gawe sulak nang jero TV-TV kulkas disulaki wis tau, Pak. Nah, engko sing produksi sulak ora payu ora. Ya gak apa-apa, kan awakmu pabrike. Ndak remak sing. Lihat. Kepeng-kemeng kerja apa? Iki ki abot ta, Cel? Iki senteng. Ternyata ringan juga, guys. Taruh sini, ini keren. Cel, iku mosok duduk nang tengah dalan? Kon nambah-nambah gawe aku wis iki. Itu harusnya ditaruh di tangan biar forkliftnya itu nggak ada yang nyuri, guys. Kon bajul. Ya, sekian dulu, guys, ini udah selesai bekerjanya. Thank you telah menonton dan menyubscribe. Ini aku membuat video ini bukan karena aku pribadi, karena atas permintaan dari teman subscribe, guys, yang ingin tahu cel-cel itu bagaimana. Kon wong ndi kon? Subscribe. Kon wong ndi? Aku wong Bungurasih. Bungurasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak, guys.